Aneh kudune. Kalau pasti kudune kok orang kan yo. Orang apa kok mungkin 15. 13. Saya sudah 15 bulan orang. Iya tuh. Mas dari Petrusnya mas. Mbah Dono. Kan gue enak. Sore kan gue enak. Pas. Dik. Wong nggih. Lah kowe iki kok lancang. Nyapa kok? Lah wong aku lak wis atraksi patut nek neko saweran. Lah kok kowe lho urung apa-apa kok wis nopo. Rezeki yo. Rezeki potonganmu montrot. Rezekine saka Mbak Judek saka. Judek. Ayo bercanduk. Judek. Oh, ala kopat barang. Ndi-ndi. Uang ki yo patute. Keluarga Mbah Judek iki lho. Nibali dhewe wis tirangane sasi. Adoh-adoh dina. Lah kok teko kene mek ini wani nampa saweran napa patut ngoten niku, Bu? Rungokno ki lho. Iki mungkin Boten. ora patut. Ora patut. Lah
rene iki yo becek. Tekan kono kok iso kok unek-nek iki lho ngopo kowe? Mbak Judet. Judet. Mbak Judet. Nang ngapa wae ketemu iki. Kowe iki sambatan ya, Le. Sambatan biasa Ponorogo 250. Aku becek 150, kowe nek 100 iki. Kowe iki mbok aja ngono kuwi lak wis kena dingge. Amal jari ayah dhewe. Wes alhamdulillah. Becekku kepotong 50. Mbok sing apik. Ya. Adewe yo padha karo ngugemi kepribadiane Mbak Judet. Sosialisasine bagus. Ugemono dhewe ora apa-apa. Rene golek duit kok ngugemi wong iku ojo lho. Lah wong kira-kira tak tau ugemi. Lah maksudnya lak kena dingge contoh lho Mbak Judet menika. Lah bapakku ora tak contoh nyontoh kuwi. Lah beda nek Pak Judet menika rak kanca senimane kathah sobone yo ning masjid kidul kene. Lah Pakmu lho sopan Yo masjid. ijo sandal potongan. Yo yo. Wong ijo sandal kok pamer. Loro asu. Mas Intek, Mas Andi. Mas Andi. Oh, libatnya lah. Satu kan 10. Oh, siap. Mas Andi, matur suwun. Bahasa sepuh kita sedaya matur suwun. Kayak lah sama. Ya paling ndak kaya aku ki lho deloken jenenge wong lanang. Ambune bae suntuk. Ini dora kok ora iwang, Mbah. Lah piyambak sepuh ya wajar. Nggih. Hawane adem-adem kok iki. Jangan keranjingan. Pertunjukan saking bajik loncat, alhamdulillah ngoten niku wau polahe. Malah perosotan. Matamu. Lah kok nesuni lho iki? Wong iki kudu gawe ndon iki sing sak iso-isone gawe bukti adone kerja. Masane Mbak Judet kok. Judet, Mbak Judet kae urutan ini ya. lurut. Yo tak bulane semaksimal mungkin. Ya ning ora kaya tenggine lempong iki to. Lah senengnya salto. Ya saat iki kok kono mer ala bocah iki lho Mbak Judet iki nanggap ganongan mendung iki. Mendho yo ben mbok cek terus kok. Lah sing lucu yo kowe. Kowe iki paling ndak ngene lho. Bocah iki anyar kan iki. Bapak ojo guyu wae. Tambah seket. Potongan Lambene molor. makane pola sing apik Mbak Judet menika duwe gawe luar Kowe biasa. gawe yo ben. Aku salto ning kene malah bahaya. Ya kok bahaya iki apa? Iki ora kok mantenan. Apa? Terus nek tidur mau tidur. Mentega potonganmu. Ora kok ngene iki. Hajate iki mantenannya. Matane yo ben. Lah kok mentega kok iso kok usum-usum. Kok proses apik iki? Kok apa? Wes ate bae mau. Ojo guyu wae. Mbak, api kro. Aduh doy. Maju apa maju. Maju ku apa kono? Aku ora. Lho nangis. Nangis ki ngopo ra yo. Mbah Judet iki trae wong luar biasa. Ben yo amine kuwi ya. Ora nek judak amine. Kowe terharu ning kene ditonton Ora. Lah apa to? Aku luwe banyu. Loro matamu. Yo tak rong piwe kok luwe. Rong pile apa? Kene duduk sit down please. Tinggal ini. Sit down please. Yes. Jangan ora ditoto kuwi ora. Sit down please.
ndarut. Apa dibut-but kaya rumah kok. Wong basa Jawa ora kali nek basa Inggris. Inggris saya kan ngomong ini. Yo. Oh. Dari bodi. Apa Bu? Saya gatal bodi. Iso ketemu barang lho. Ini contoh bocah cilik-cilik lah. Lah ya. Lah dia itu di mana? Lah contoh Pak kamu moncrot ki apa dicakap? Ini tak bawa itu dulu. Gila. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ada ngelambai. Iki gana apa ngemis kaya. Ora kene iki wis disyukuri. Ngemis matamu kene tanggapan sepi kok. Sudah. Lah Kene disyukuri. ya teh ngomong reak iki sepi boten tanggapane. Sami Rame kok tabuan tok iki. ini mati udah tabuhan lagi. Ora tak payu ta. Nyapa? Aku dudumit brak. Lah mikir astagfirullah. Maksudnya ini astagfirullah ki kagum. Bocah kok lincahe kok. Lincah apa ngerti aku. Ya Allah astagfirullah. Kalau ngurus-ngurus utang mah amit-amit jaga bayi ini. Ora. Ya sih aman kalau kali. Tuh lo diurus ini. Kayang kan? Kayang. Oh. Jamelo. Kok kesusuan? Wong masyarakat kene iki ayo ben ero sing disyukuri iki sapa to? Lah tibake dulur tulanan. Dulu lan malam Jumat susu ae. Garap sawah. Wong. Bakane mriki monggo. Tadi Monggo. Sengah saya kandhane. aduh kok nggih daster ini bahaya ini. Ya. Pasangan yang serasi
iki ngene. Bah, nggih dasarnya lho, Pak. Kowe iki kok genahne teko kono ki lho. Gawe daftar mau lah dipacaki gawe kemben ki seset. Dadi dilaran gawe sing longgar-longgar. Wong manten yo ora apa-apa. Ya iya Wis sak. wis ah. Lah iya apa lah iki iso nembok teko kono ki lho. Tadi bisa iki tanggapan yang itu daster kok. Yo ora apa-apa to iki lah ben longgar. Iki sing lanang senengane dolanan manuk, Lah sing wedok kurungan. Iki cara manuk pentek. lah kok ngopo sebabnya kok manuk pendak Ngocahe sembarang kali iso. Nerokne apa iso? bisa Kucing. kucing Nek, nek, nek. kucing mek Oh, nek, nek, nek. kuwi kucingnya apa Bu? Keselak. Rada rene Mas rada rene apa to tegese Mas Andri kalian Mbak Nunung Mbak Mesti. aja kok leti Kok kesusu lah ngerti. apa to tegese diarani mantan Mantan iki mantepe kepercayaan untuk menemani seumur hidup wis tenanan ya lho rungokno terus Mbah Judek menika apa to diarani mantu mantepe mergo arep napa putu rungokno kuwi mugi-mugi bar niki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal diparingi momongan terus rezekine lancar terus amin amin Allahumma amin. Lah kowe yo kok aku lan dongane ati iki nang dibeseni kancane dititipi. Dadi wong lanang iki kudu sing tanggung jawab. tanggung jawab. Kayak kanca ketekan pas mungkin kowe njaluk tak titipi. Titip karo becek. Iki lho kok iki. Iki bisa grip karo kowe. Bisa grip karo urat madu. Yo apa iki ora kok dinding ngeres-ngeres lho nggih. Adewe iki tontonan sik dinding tuntunan lho. Ora kok tuntunan matamu kok lepo iki. Sik gae, dah. Hei. Malah gunjone malah bayang iki. Kok yo menawa Iki ngono aku nggadhahi Mas apa? Mas Andri. Mas Andri iki kesel dadi mantan kadang siji. Cara ngombe ngene iki gak apa-apa. Ora apa. Wong wis ya wis sae. Kok aku ya jalu siji ya. Ya diantekne obat kuat ki apa tegese Aja dikira obat ngene iki pikirane berarti nggih Pak nggih. Niki ana artine. apa Obat kuat. kuat Obat kuat iki kuat nglakoni wit. lakon. Wong dadi temanten wong loro iki kudu kuat ngadepi ujiane ke depane. Kawit terbukti menika calone rak dados kepala rumah tangga. Oke, presiden rumah tangga kudu iso ngayomi keluargane, aja beda-bedane bapak ibumu karo bapak ibune kene. Lah kuwi lho rungokno Mas Andri. Ora, bacok to. Bos yo bes. Kalane sop. Blek, blek. Apa joblek? Blek nambahi kan iki. Oh yo, bisa grip kuwi lho. Misal iki obat mumet kanggo wong loro-loro. Ibarat sampeyan keluarga lek mumet aja sampe ngombe alas gak oleh. Nek iso-iso kudu ngadep pangerane ate Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 waktu. 5 waktu kudu taat. Sing wedok banget egosi aja didukne lek sing lanang ketok kesel aja sampe nyeneni. Lah kudune piye dadi wong wedok kon guyang-guyu ngono. Wong wedok kok Heeh. wong lanang lek balik kerja kok mbok seneni. Mesake kok urek lede anu ya kopi. Atine lega. Ngono kuwi ya. Lek bojomu lesu dijak ora gelem. Aku bayar 4 juta, ora mungkin ora. Iya, iya. Lah nek boleh gantang ya. Foto. Mulai gantang. Ya nek iso aja gantang kita. Anu saiki sing digantang nggon dhewe. Tanamah. Iki tanamah Mas Mas Andri. Muga-muga sampean rabi karo Mbak Rizky niki tanamah sampai nenek-nenek sampai tuwek Kakek-kakek. iki cinta pertama sampai mati sehidup semati. Lambene ya total ngono ya ampun. Terusane nekne apa ora ngono. Menambah kekuatan dan daya tahan seks.
Angkane duwe lambe. Saking artine lho Pak. Apa kuwi? Saking S iki sayang. Sayang keluarga. Iku kowe dadi OBF. Eling lan waspada. Sampeyan pas datang manuk enek wong wedok gane ojo mobil kok ya bojoku le wayu saka sing manuk-manuk. Ngono lho kudu iso anu. Kak, kita makan dalam keluarga ini siji nyapa-nyapa budal apa kudu maca bismillah. Melangkah kita sikil tangan. Sayang, pakai itu banget itu kan ya. Sayang aku berarti ya bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Masih kayak Terus iki kok nggih iki sakit tresnane Bang Judut sak keluarga ning awakmu iki kok mari reokan aja balik dhisik dikon ning kene. oh alhamdulillah Mbak kalau sebalun. Dadi kowe rencana arep ditandem ning samping kene kan iki wotengane apik ta kene iki. Tapi dhisik ngapa? Nggih matur suwun Mas Abri, mugi-mugi. Matur suwun. Asale Bang. Pokoknya satu keluarga sing bahagia selamanya. Iki ditutup. Jangkrik. Ayo, Adik